Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Gladita Madila Zatitalia, nomor absen 12 saking kelas 11 IPS Kale. Dumateng Yangga guru basa Jawi ingkang kula hormati, dumateng kanca sedaya ingkang kula tresnani. Monggo kita ucap syukur marang Gusti Allah Shallallahu Alaihi Wasallam ingkang sampun maringi karunia dumateng kita sedaya saged mangkempal. Hadirin ingkang kula hormati, kita sedaya dados warga Kebonsari sangat seneng. Kula piyambak nggih bangga amargi desa kelahiran kula. Masyarakate ingkang rukun, gotong royong lan tulung pinulung. Kita kedah lebih semangat malih jagi kebersihan lingkungan kita, dadosaken langkung sae. Mila menika kedah kita jaga lan kita lestarikan kerukunan lan kebersihan ngantos akhir hayat. Cekap semanten kula aturaken, kula nyuwun pangapunten umpami wonten klentah-klentunipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.